Kula lenggah mawon, Gus. Nggih, mboten napa-napa. Isin gawedhe soalnya. Ya napa, mboten masalah, Pun. Nek enten sing guyu bleki mawon. Lho, ngadeg kae angel, Gus. Mboten napa-napa. Wah. Wah, mboten napa-napa. Namine sinten? Loh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nama lengkap saya Isnaini Fathal Laili. Isnaini Fathal Laili. Artinya napa, Gus? Yan lahirnya dina Senin. Jumat. Jumat. Pembukaan malam. Iya, pembukaan malam. Berarti lahirnya surup. Jam 2 malam. Oh. Isnaini 2. Wah, Isnaini 2, tak kira dino Isnaini dino Senin lali ya gua. Berarti anak nomor 2. Nomor 1, Gus. Lah. Cara lemune padha tenan lho, Tan. Ya Allah, Gus, yang mendal dhewe. Mang. Lah Fathal Laili kan yo pembukaan malam itu. Iya. Lahirnya jam 2. Isnaini kan 2. Oh, Isnaini 2. Wah, jam 2 bengi ngono to. Oh, iya. Lali aku. Oh. Tak kira anak nomor 2. Heeh, sing kleru aku sepuntene. Nggih. Ya Allah, luar biasa. Masya Allah, seweneng aku, Gus. Bu Lail apa Bu Isnen apa? Mama Eli. Walah. Maaf, kleru aku, kleru neh. Mama Laili. Ya. Kulo. Mama Lemon. Kok kira nggih isa-isa? Lah iya. Mama Leli. Nggih. Jenengan kesini berapa orang, Mama? 5 orang. Sama Bu Ustazah, sama teman itu 3. Ini pertama kali ya? Iya. Kenapa? Pertama kali bulet pisan, Gus. Buletnya piye? Lah sepedanya didamel ibu. Terus? Nyambut sepeda mboten kanto. Akhirnya niku nggih sepeda Bu Ustazah. Bane bengkong pisan, Gus. Isnaini Fathal Lail. Ya Fathal Lail. Masya Allah, tabarakallah. Tapi niku wau anu, Gus, sepedane didamel genah niku horeg. Tapi nek didamel banter mboten. Sekoke aman. Aman, Gus. Mantap. Sinumpaki lho rek 100 kilo. Ya apa rek, kaya gabah wae. Bu, Mamah Lail. Nggih. Anaknya berapa? 1. Iya, eman-eman awake nombek siji. 5 wayahe. Napa kok inisiatif pengen kesini kenapa? Ya kepingin kepanggih Margono niku sing pundi to, Gus? No. Margono niku. Niku Margono mlecur mawon niku, Saudara Gono. Margono. Napa kok trenyu kali Margono jenengan? Nggih, tenggane wis Gono ae ngono sing budal sing. Ambek aku Mas Gono. Heeh, ngefan Margono. Ngefan Margono. Nggih, nyan pe anak mawon. Lagi kita griyo ae. Margono. Kiki juga kula. Lah terus? Sopir trailer. Nyapa Kiki mang? Wah, Kiki super trailer. Nggih, jenengan dongaken lancar, Gus. Di duet karo Margono iki teman-teman. Ora. Aku iso jamak aku lucu-lucu. Bu, jenengan kok pengen rene iki nyapa? Nggih, kepingin ngaos kali Gus Ikdam. Enak ngono nek nyanyi, nek ngaji. Kok penake piye lho? Nyantol, Gus. Dadi kula tenggane griya niku wonten nggih majelis-majelis. Heeh. Kayak ngeten iki, tapi kok kaya rasa-rasen. Tapi kira nek ten ngriki moro-moro kok ati krentek ngono. Astagfirullahaladzim. Sholawat terus muga-muga kok ditimbali Mas Ikdam. Mas Ikdam. Gus Ikdam.
Mama Leli, Mama Leli. Tapi akhirnya hadir di sini jam berapa tadi? Tadi 4:30, berangkat jam 12. 4:30, berangkat jam 12. Bulet gimana? pisan. Oh, iya ya bulet. Terus perasaannya gimana nyampe ini? Alhamdulillah seneng Gus, ya Allah kepengin meluk aku. Butek. Up. Tenan toh. Aku mah kan wis cerita ta karo Gus Asmi. Karo Gus Asmi mang aku cerita. Gus Asmi tas rawuh mang lho. Aku kan cerita. Kula niku wis sakniki tambah ngori Gus. Kudu dimplok uang. Lah nek sing mangan semene lah. Ge awakku mek semene, Bib. Nggih to, Bib. Nek awakku sak Habib Walid ngono ya wis ngatasi. Lah awakku sak Gus Asmi barang ya keplepeken. Saudara Leli, mentara meluk. Jangan peluk Margono mawon. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Iya. No. Nggih. Alhamdulillah. Saudara Gono. Wis ngaji iso bungah koyo ngene selawatan. Ya Allah, nipun jenengan mengke ngadeg selak gringingen. Margono teng wingking kok. Paling gak wani ngetok. Kula jane kepengin selfie lho kali Margono niku. Lah, mengke mboten napa kali Margono selfie niku. Mungkin jangan sanjange aja mlecurno ngono. Margono nek ra penak atine mlecur ae ngoten. Biasane nesu ae ngono. Gitu. Alhamdulillah. Margono biasane sing ngurusi hadroh niku lho, Bu. Tapi larange ning nabuh hadroh. Tabuhane Margono sing jeleng niku lho. Oh, niku. Nggih. Jadi kalau ngundang saya sekaligus dengan hadrohnya ini, anak-anak ini, hadroh ST pusat itu Margono biasanya berangkatnya awal. Jam 3 niku Margono berangkat. Numpak Avansane niku pelenge ambek pecah mesakne aku. Yen dungane kula iso nukokne mobil lari hadroh niki lho. Nggih. Mesakne aku kadang. Kula jenengan dongaaken lancar, Gus. Gah, tak dungane kuru ae, tak dungane. Amin. Iki klambine sing gedhe, Gus, lho, klambine. Lho, klambine sing gedhe. Lah. Alhamdulillah ya Allah sampai teko Mojokerto barang nggih. Pun mugi-mugi istiqomah, nggih. Nggih. Seneng toh? Nggih, seneng. Nggih, penting seneng, bungah, sehat, panjang umur, Matur lancar suwun. rezekine. Amin. Nggih pun. Amin. Skincare pun nyampe mriku. Terima kasih, Gus Ikdam. Nanti yang pakai skincare-nya siapa? Saya. Jazakumullah khairan katsira. Weh, amin. Terus nanti skincare-nya dibuat apa? Dia dibuat mandi, Gus. Apa ini? Mandi. Alhamdulillah, biasa ndelok nang TikTok saiki oleh. Weh. Horek. Pondok Wambruk iku malah. Heeh. Nggih pun ngoten mawon, Bu. Kapan-kapan tak cetukne Margono mengke. Nggih. Tak golekane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.